Asmarandana nggih saged. Ki Siswanda saking Tulungagung. Ya, Mas. Lamun karaso prayetno ing pamilih ira aja waton waton wae mantra-mantra kiai gerah suarane le bening kaya ngono. Tenan. Halo? Wis to wis. Lalu ae ora. Yo Kang Mas. Bis san aja mele. Aja mele wong kadang-kadang pengrawit waranggono yang kepara lenggah nyuwun oplos untuk Kang Mas kula Mas Siswanda ingkang lenggah wonten pendopo mriki lan ugi mirsani wonten streaming kula nyuwun pandonga pangestunipun mugi-mugi Mas Wanda enggal sehat pulih kaya wingi uni 100% anggene semangat iya nggih jan piye Mas Wanda nek bareng iso kumpul karo kanca-kanca piye. Seneng Mas, seneng. Seneng ya. Dadi enek apa jenenge rasa semangat mergo ya iso kumpul karo kanca-kanca ngono ya Mas. Nggih, Mas. Nggih. Wah, Mas, Mas jan temenanan. Jan sing apa ki jenenge apa kira-kira sampean pengin nembang apa neh bariki dipacurke apa ngono? Kula nyuwun tali utang. Aja to, Mas. Aja to. Aja kuwi. Halo? Iya, iya. Sarung jagung napa-napa? Sarung jagung. Nggih. Menika sinten ingkang ngersakaken? Nembang anu Mbak Dian ya? Iya. Mbak Dian Sastrowardono. Pardoyo Pardono. Dan Sastrowardono. Mas Dian anu Mbak Dian Munasiroh karo Mas Wanda. Pardono.
Engko sing sepisanan Mbak Dian, yang kedua Mas Siswondo. Watone iso berekspresi, tegese iso kaya biasane. Wow, krungu suarane Mas Wondo temenanan iso ternyuh truk. Ayo, apik temenanan wong kuwi Kang Mas e Bu Kesi. Dadi yen aku kena jujur antarane Mas Wondo, Bu Kesi karo Penny kuwi suarane sing paling apik dhewe alus dhewe Mas Wondo iki. Apa ya? Mas Wondo genah alus suarane, alus gregel barang ya kepenak cethok ngono kuwi. Iya, ra grenjel-grenjel e ora ana ning kepenak. Sut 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 ngono kuwi kepenak. Lah iya. Ha iya. Tanpa ana gigike. Ngono kuwi kepenak temenan. Lek Bu Kesi kan ngerti dhek kaya ngono. Grenjel. Grenjel. Aduh dek, grenjel. Aduh. Ha iya. Lek Penny ya kono kaya ngono kae jan histeris temenanan. Ha iya. Halo, wes ora. Wes tenan lah jenenge. Selenggah Pak Camat Pak Lurah. Wah nggih matur nuwun Pak Camat Pak Lurah wah jan wis marem lek seniman ditunggoni karo para pejabat iki jan rumangsa entuk pengayoman lek mbiyen iki tenan. Wayangan ning kene mesti to gerbang arep tutup kerep kancing mbiyen karo Yuda. Ha iya wong nonton ra iso mesti mek ingok-ingok kok pager kono. Ayo, nanti mayangnya gak iya gak ora atine deg-degan lek nganti dibubarke piye ning kanggere dilenggahi para pangayom para pejabat Pak Camat Pak Lurah ngene iki ning ati iki mongkok tentrem ngono lho Truk. Ayo, ora perlu maringi taliase utawa saweran mboten perlu ning dilenggahi wis matur nuwun. Wadine badhe nyawer nggih alhamdulillah ngono kuwi. Ayo, halo. Ayo, monggo. Yo. Mbak Dian, dhisik yang kedua aku Mas Wondo, sarung jagung. Ya, dados. Sarung
Matur nuwun Mas Wondo, pokoknya aja kesusu kundur neng ngentrong campur darat Tulungagung nggo ngenteni tanggal pitu Adimu Lanang iki mayang meneh ana laladan celep ndagen. Neng ndi kuwi? Neng jaba studio. Waduh, mati aku. Kok mati piye? Nggone ya neng kono kok. Nggih, tanggal pitu. Iya. Bukesi piye Bukesi bareng sampean wis pirang-pirang sasi malah taunan ora krungu Mas Pondo nembang neng pepanggungan iki. Piye? Rasamu piye? Jujur mawon ati kula ternyuh sanget. Ternyuh semangate Mas Wondo pengen melu nggirong gabung karo kanca-kanca Madang Karaket sore mau. Mas Petro. Muga-muga iki dadi semangate Mas Wondo urip ingkang kebak katentreman lan ninggal diparingi sehat. Simene tetep semangat ya, Mas. Awake dhewe isone mung berusaha. Gusti Allah sing nentokake. Sing penting atimu seneng, insya Allah sampean ndang cepet mari ya, Mas. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, jan panjen ya nuwun sewu lho ya. Struk kedua kok, Truk. Apa ya? Panjenengane kedua kalinya ndek ben ki brek ngene ya ora iso apa-apa. Apa-apa wis lali ya, kejaba dhuwit. Ayo. Aja banyol, ngene ki banyol. Nuwun sewu Mas Petro. Niki wau rekake sonten wau Mas Wondo kan ulang tahun. Umure 49 tahun ya, Mas. Iki wae rekake karo Mas Wondo ditukokne roti. Bolu apa ki mau? Roti bolu. Apa lali aku? Triwul. Oh iya. Iki sing njajake Mas Wondo ulang tahun itu mbasi roti nang sebelah kono nggone Pak Bambang. Matur nuwun ya, Mas. Muga-muga roti sing nukokne sampean dadi berkah lan sampean panjang umur, paringi sehat. Ora usah mikir rabi dhisik ya, Mas. Nggih. Dimareke dhisik. Nggih, amin ya rabbal alamin. Bu Kesi kaya ngono le mung ngrengkoh karo dulur-dulurmu. Jangan temenanan. Ah iya panjenengan ya. Wis kaya ngono kuwi ya. Jos pokoke. Ya, terima kasih, terima kasih.